Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bas, kembali lagi di channelnya Kang John Reco. Iki piye to? Bangun, Bas. Yo. Dan ya. Arep hujan aku. Tane delok mending. Nek anu, Bos, nek pengen pulaan ngene iki nek kene akeh order ya. Order. Delok iki padas nyel. Kene iki gawean berikut iki karo. Yo. Bisa ora to? Bangun wis tau men. Apa? Ono kaya watu iki jendela jeneng kene ae. Gak mlaku-mlaku. Tok lho. Dulu di patok gak mlaku. Masa gue mangan beda? Kilo watu masa balik dulu lagi. Melanggur klimbang. Iki nata aku lho. Kenapa ini? Kini bu kerjaannya lo cepat. Lah ya enggak. Lah yo berapa toh? Bos, nata aku, Bos. Padas, Bos. Mau bayaran repot terus dekorat mak. Jangan bergite. Ada kan apa dulu ya apa? Dia eneng. Ngomong seni kayak seneng ya. Seneng ngomong ya. Bah, bakal kaset kok kene iki lho. Ceritane iki bangun, Bos. Ngusungi jeb besok. Prai, Bos. Anu Brumusem seret. Utang sih. Kalau ngutang apa to? Gak karepmu tengak-tenguk piye to jane? Ya mikir tak cekel. Rasa wis suwe jiri ngono wae. Oke. Wis tak genteni sajine to, kene ya. Wis teko kene, digenteni kono bosane. Gawe besok nanti. Besok. Besok turu to. Cak. Baterai ora kerek terus lho. Turu lho. Tapi kuat lagi. Iki punai kick tek iki malah ora nek nunggul ya, HP ra online. Turu. Masa ndek bengi jek bandul terus saiki. Bandul apa ta? Bandul kalung kuwi. Enggak ada di main demek kok. Bisa apa nih? Wes, dia kan main demek. Engko to. Jalan lah. Iya. Nangkap, jalan kabar. Iya. Ayo ngono iki. Tenang. Nek tinjuan ngono kuwi to. Apa? Sikil ya ada ngene to. Ayo. Sa sikile to. Bang ngono kowe. Aku piye yo? Karo Rio Dang. Nek karo Rio wis mau. Pasti itu leh. Nek Rio Itu apa sih? Mbak Siti. Nah ya. Orang ini loh, karena nek karo Rio kurang imbang, kudune kok kowe kuwi. Alasan. Wes sekarang. Hei. Kawan ya. Memang tas regut men to, Cuk. Lho. Ini ora rusak aja no. Lah iya, tuh itu kira udang goreng gitu. Lagi Bos, ceritanya iki bubar nih Bos. Lagi diterusno. Sik to. Enggak ane kentan. Dan kayak sak blok tok. Sing ndi tapi iso ora tasane. Apa? Battery lho. Ya. Dan Kurang itu wong sak iki ngidul lho. kok sare nek kurang sithik, kurang sithik. Yang kolek itu. Dikira aku wis tane no. Ini kan tidak menobani. Ya. Aku ngewetan. Aku tuh Saya jawab kalau sing itu. nggih kopi. Videone Apa? Pejelan nggih wedang. Ya apa ora? kowe kek napa ora? Iya toh. Joinan lho, joinan. Joinan ae. Aku tak joinan karo iki engko. Suwi le. Oh, ada nih Bos. Desa Ngronan damai ayam kayak sini simpanan. Kayak kemeluk kayak. Kayak mendungnya wis. Pau, wetenge toh. Sithik ae kuat ora.
Model mah. Ora kuat. Ta Jan. Kowe tak omongi saithik kuat ora ngono kae. Nek gak kuat. Udah bau lu ki. Kan jagane lho kuat ora. Tapi wis lewing kok. Wis piye? Ya sakmono tok engko wis. Maksud iki ngentekno sing brongkalan. Walah kuat Ora gak kuat Bos. Lah pasir ana bisa nih. Wis kono ya. Bani iki lho. Piye to? Kang ngebani piye to? Kan mbok makadam iki. Ya, kena londo. Jadi omah apa-apa di makadam Bos. Apa-apa tanah ngene iki lho. Wis di makadam ngene. Apa? Bang, sandalan nek mbok sandal sepeda. Lah gewak ki ngomongan. Aja disusungi. Ngomong ora Mas Jono. Nek wis dadi nek mlebu omah aja sandalan ngono jare. Gewak ae. Ada ora tarik apa? Apa? Bila sebenarnya tak ada ora tarik. Jadi bali alah. Tra tak jarak Mbak Sita ben nesu kok. Ndut sawah wis rinci. Lah dia kol kaki derane taek. Kok dibain ndut. Lah sapa? Rio to? Kowe iki to. Kene liwate cor-coran kok ngono kok. Kelo kok ngono kelo. Ayo. Iso pratok jane iki. Iso apa to kok isa. Nah, tak pateni to, jenengan mateni. Sing banter kok delok. Banyu mlaku. Aku piye kok. Yo ora wing kalau paling lembar nendi cik-cik nang omahmu. Cik ben. Wah. Anu pinggire. Pinggir aturan kabeh. Kaitano. Kaitan. Kan main tok. Iki kok ngono. Jane kang bawarni ngono piye? Ayo ta. Makan dulu. Biar mulai malah lagi teko krik lho. Omongan kene cok esuk kene kok. Cok esuk corot sire. Seneng iki ya. Wis ditowafuki cetok lho. Kene lho ora teko sik. Seneng iki. Ki engko udekan nang ndi, Jon? Udekan ning ndi kok. Nggon iki ya? Kowe balik ora to? Lah iya, balik kok ora. Omongan aku iki yo kabeh. Dinya, Jon? Karena nek pesen telepon. Lah iya. Apa-apa? Apa? Aku ki wis bilang. Omongane kalau apa karo mbakmu lho. Kon apa? Gage. Kowe bar kok ndi? Bar turu kok kesel. Tangi turu. Ya, darah tinggi. Darah tinggi. Wah, mencari nafkah ya? Ya, ora apa-apa sing edok jenenge kerja, sing lanang Lanang medal. sing Iki tinggal nyanyi sewengi, terus anu tangune kawanen. Lah kuwi lho. Genten aku sing mencari nafkah kono jek ibu. Ya weh, ngono piye perasaanmu dik ngono weh? Iya, matur suwun, Bu. Ya menawa ngono weh sing edok. Kalau nyanyi jam piro padoan? Aku jam 10. Wis jam piro? Jam 10. Jam 10. Ya Ngene-ngene ya tangi ya, gayane nusun di pasar ya rambalen betul balen. langsung iki. Ngarit. Wah. Arete kok dadi jiko. Engko Iya, Ate. senen iki kae engko. Enak to, iki kan tarasan. Ngarit sudah kayak pasar gondol Rio. Dadi sebaran ring ya, kan. Ya iki rambale ki engko aku ngono. Arete juga. Taek lanjut. Lah, angge tuh jentat Ora kaya apa? Beberapa kali Omongnya nanggung. ngaret ngono nganggo aret. ora ya gare to. Nah, Dirasa taek lho. Nah, jajal ndang. Apa ta? lewat jemput tak jentet pinggir kali ya pikir. Aku tak Ya apa to? Dok, anu madan kae ngono, udah ngaret karo wong edian. Oh, anggar on tangi yo. Dong ya. Supernya. Wah.
Sobat ngarit ya. Loh. Lagi. Ngerti lagi? Ngadu model apa lho? Patul dasmu lagi. Ngisor ya lah. Ngisor ya ora rata. Ditare yo rono. Temenan. Opo? Tukang adu-adu. Ya iya. Sas. Lho, Bos. Coba patahnya nih. Cek, ojo patah. Kalep. Nah, lho, pas. Kita. Wis wis separo. Engko nih. Sikilmu ora di video dhewe. Separo. Sikil resik kaya ngene lho. Resik. Lho ketek wis apa ora jane lho. Aku kayak itu baru nih. Baru dan baru. Sikilmu busik lho, Kocok. Akan ngosek itu. Bisane disiram terus dadi laut terus weh. Terus diwadu. Ya, iya. Kalau disiram terus ben apa to. Semangat le. Kok le? Gue apa? Kowe tak lerono. Mau. Apa to? Oh tak leh. Enggak. Bang. Kilo karo kilo. Oh itu le. Ento. Kuwi kurang encer. Encer pol.